Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan. Ingkang mawi ira-iraan Misteri Reog Ponorogo seri perangan alap-alapan Dewi Sangga Langit. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara timbun tindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten Sutradara katindakan Adi Mas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondine Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi dipun tindakan anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Adi Mas Budiono Batak. Lekting katindakan Adi Mas Ladu Aldiansyah. Wondene Pangrengga Busono. Katindakan Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakan Adi Mas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Adi Mas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Adi Mas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing kasatriyan Ndawa Pangeran Gunung Sari ing dalu menika dipun paragani Adi Mas Bagong Sutrisno. Dewi Sangga Langit katindakan Mas Tata Wulandari. Galuh Condro Kirana katindakan Mas Diah Maharani. Panji Nukertopati katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Wondene para penari janggrung katindakan para seniwati ayu Wahyu Manggala. Atikan salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Bantarangi. Klono Sewandono ing dalu menika dipun paragani Adi Mas Abi Rojali.
Patih Bujanggana katindahaken Raka Mas Imam Sarjono. Dewi Bedhayasari katindahaken Mas Menik Widyawati. Wondene para gemblak karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Lodaya. Adipati Singobaro. Aparagane Raka Mas Yusuf Sutrisno. Patih Ider kala katindahaken Raka Mas Dedek Wibisana. Kobra katindahaken Adimas Sabdo Sugiyanto. Dadak Merak katindahaken Adimas Eko Pranoto. Atekan salajengipun gambaraken wonten Kraton Jenggala. Prabu Lembu Amijaya dipun paragani Raka Mas Aji Saka. Garwa Sri Gentayu katindahaken Mas Puput Jarmiati. Patih Kuda Tilarsa kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Wondene Wasi Curiganata katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken siji arum somplak. Kabiyantu siswak indah kalola. Mekaten kula wau para kadang Budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagutra kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Sarang
kelangan niro Dewi Songko Yen to aku prasasti Prabu Sonanda urip besok kapan aku harus meak lawan Diajeng Ragil Kuning yo Diajeng Songko Langit saben dinane mung reruntungan cedak kelawan aku Kinarepet Betoyo Diajeng Songko Langit Aywangan Nero ora nyono babar pisan Diajeng Kaporo Solah seliramu cedak kelawan bukan Rumah pas mendarat tapi kamu bisa cegah lawan saya. kosok balini pun kakang ora bisa atur saben dinane mung kepengin runtungan lawan sliramu Apakah Dewi bener kamu? percaya kelawan aku gedhe rasa tresnaku kang tumantuk lan sliramu aku kang ke taman uyo kekonang satemanggo Diajeng Kang Mas Gunung Sari. dur kepiye rasane ati sawise sliramu bebarengan kawan pun kakang muntat no isen isene ati Rumangsa seneng banget kan. Enane Kang. Sawise aku makan meneh kedhi. Apa sampe iso menehi pangipun marang aku? kaya ngono pas pada kau dia bedoyo jalur Ayo,
Kuning. Tunggu. Pepinongo putra pengayoman omong segolo. Nanging tuminggalan pakartimu ora bedane kaya aceplik. Babar pisan tumindakmu Widasro. Ora bisa kanggo tulodo karo kau putri ana ing segolo. Niatku ku becik. Aku mung kepengin sekirane kowe nandhang Bagyamulya nanging kesalahan panampa kowe sudono tinta aku cedak awak jangkruk. Babar pisan aku ora tresno karo jangkruk. Wanita sing tak tresnani wong kowe. Nanging apa piwalesmu? Piwalesmu apa? Kaporo tumindakmu wis gawe wirang ana ing Kediri. Jarang jinarakan kok sengguh aku wong lanang sing tumis gampang nibaru tresno karo wong wadon liya kleru. Nanging aku ora tresno lagi kucing. Wanita sing tak tresnani ning kowe nanging ewa semono. Kowe wis duwe wirang ana ing Kediri. Ora patut lamun tok kesandingan kelawan aku. Ora Kangmas. Niki aku wis kadung mantu atiku. Aku wis kadung loro atiku, Kangmas. Loro ati. Kowe ora kuat nandhang yen kaya ngono mati. Semanten piyambakipun salah ing panampi kaporo kladuk anggenipun tumindak dak sia kalih para janggung. Nanging upama ana kladuke si Ragil Kuning aja nganti siji nyepalani apa meneh iki mau aku roh mripatku dhewe kalamun sliramu ligan pusok. Pancen bener ya. Atase sliramu anakku. Aja kaya ngono tumindakmu marang Katresnamu sira. Si Ragil Kuning. Kok ora kepengin lagi. Ora talane sliramu marang Ragil Kuning. Kok Katresna sedaya. Saya sampeyan berjuang marang Katresnamu Ragil Kuning. Estunipun dadosaken ras iri lan meri sareng panjenengan lan Kangmas Panji Asmara Bangun karesmaaken Rinten Sodalu panjenengan tansah reruntungan nanging benten ajeng kula nglampahi ageng ras tresna kula dumateng Diajeng Ragil Kuning nanging panjenengan sampun pirsa piyambak mbok bilih Diajeng Ragil Kuning wedal menika mun boten tresna dumateng kula. Ragil Kuning jawab sing jujur isih tresna marang Gunung Sari apa? Kangmas. Jene sampeyan iki rasa dadak takon karo aku kaya ngono. Sampeyan kuwi kudune sabela marang aku, Kangmas. Ning kene aku wis kadung tatu lara atiku. Sampeyan iki aja mir-mir perkara iki. Aku wis kadung ora sanggup. Aku wis kadung ora kuat ning kene. Kowe becik aku bali ana ing jero. Kok malah kaya ngene kedadian? Gambok Sekartati lan Kangmas Panji Asmara. Iya. Ampun was langsung lang
bilih wonten kedadosan ingkang boten remenaken ing penggalih. Mugi kemawon panjenengan lan kanggo tansah pinayungan kebahagiaan mulya. Mila kanthi menika Jajeng Ragil Kuning boten kasedu malih. Mbok bilih kedah sandingan dumateng kula malah kaporo menawi kelampahan sandingan kalih priya sanes. Tanpa kuno kula gesrek. Pun kakak bebrasake mula kanthi kuwi. Pesake karo Ragil Kuning ayo ditungkok.
kedahipun wonten Ibu Ratu. Nanging yen to panjenengan menika tasih gesang kaijinan dereng kuncara dereng wibawa Kadipaten Lodaya dereng kencar-kencar yen to panjenengan menika dereng gadhahi garwa pramis wari. Ngono, yen kaya ngono. Sisan kae loro gawe. Rungokke apa kang dadi sabdaku. Nggih. Saktenane aku bakal matur yen to telenging atiku wanita sing jeneng Dewi Songgolangit. Ning papan ning endi isih dadi gegolekan. Kula kowe kabeh golek pawarta. Aku minangka sesembahanmu. Aku rabekno karo putri sing jeneng Dewi Songgolangit. Nuwun sewu. Panjenengan menika tresna utawi seneng kaliyan putri Songgolangit. Nanging boten ngertos pundi papanipun. Gunane apa? Kula ngertos. Kowe minangka Paranpara. Oh nggih, kula pepati. Kowe mesti akeh pawarta. Nggih. Sing jeneng Dewi Songgolangit. Pangusep Panukarti. Ingkang sampun atur palaporan nggih. Dewi Songgolangit menika mapan wonten ing Jenggala. Putra sesembahan Jenggala. Dadi Dewi Songgolangit dudu putri sak-sake putri ing Jenggala. Lah nek panjenengan kok ngersakaken putri Songgolangit saking Jenggala menika pas langkrak panjenengan. Saiki ngene. Anambai kuncaraning Lodaya sakmanganipun yen to panjenengan saged mengku putri Songgolangit minangka garwa. Wah ngono. Lho nggih. Lan kowe temenggung. Nggih. Nggawa prabya sak cukupe. Kowe tumuju ana ing Jenggala. Panggonane yo ing Jenggala. Nggih. Lamaran Dewi Songgolangit kanggo bendaramu. Yen ana bot karepatan ing gawe, kowe sak koron tak wenehi kapisan kanggo rasa lumrahe. Dados kula kedah minggah wonten ing Jenggala nglamar Songgolangit. Menawi boten dipun keparengaken Jenggala kedah pripun? Yen balimu ora nggawa Dewi Songgolangit saka Jenggala, nggih, siram pedhot. Nggih, kula saged. Kanjeng Pati Idrekala. Tinggal dagang colong lak Panjenengan nyagahi. Ing mangkenipun putri Songgolangit boten saged dipun boyo. Jonggo panjenengan kalih kula. Amuh pangandika Kanjeng Adipati Singabareng Nggih. munggah ana ing Jenggala nglamar putri Songgolangit. Yen to ora diwenehno Jenggala disungsang. Dicakrak. Prajurit, nggih. Semantakno kabeh kang jago-jagol. Munggah ana ing Jenggala